Wis gak masalah. Kita mesti ngerata. Monggo podang kuning. Om kuat. Mawis ora rasani keluyuran anggone ising tak sayang ora terasa esok awan nganti bengi dia kangen goyang tak sawang mencok ning ngepak jangan tak ridik saka kabruan jawi ngoceh dhewe engko angin tak sawang kapan nama hatiku kaguan yen sifatnya iku beranak Say
salah sijine wonten PK Bodang ini sama gunaturi nggih mboten jenengan imboyi Pak Rajab iki aku mung tekan lho maksudnya kula nak tebih-tebih saking Karasan Pati to Pak sing napa-napa Pak Pundi ajeng sing pundi dudingi mawon milih Pak Pundi Wah, tak kira ngrogo duit jebling rokok udut iya kok aku kok gantung Iya, Pak Ngadimen ya wis standby wonten ngajeng. Dalem, Pak. Aku kuwi lan nyenengan lho jene aku tidak kepleset iki. Jenengan nggih alon-alon, Pak. Lemah lunyu nggih. Endel kecoket nggih sakit to, Pak, wong nyokot Pak. Lagu Bu jenengan kok guyu-guyu ngaten lho nggih. Matur suwun nyuwun pengen katuran. Pak Rajab napa Pak? Dalem Madiun Ngawi mungkin disawer nggih. Iki bapak-bapak sing wonten ngajeng mboten ngersake tembang Pak jenengan Pak. Hah? Napa nonton mawon lho? Nonton mawon. Niki saking biji sedaya niki napa saking luar biji niki kok kathah sanget ngrumput dadi siji niki. Wonten sing direwangi epor-epor kabeh iki semangatine ngono ya Jen ya. Ya wonten Madiun Ngawi Sari. Siji berangkat siji diaturi Pak sapa mau? Pak Sari Pak niki kula aturi nggih Pak nggih semangga Madiun Ngawi aku
Sampun panen apa dereng Pak? Sampun alhamdulillah mugi-mugi tansah subur makmur ya Ci sing ditandur masyarakat Piji. Mriki muga-muga subur makmur. Amin. Panjenengan kasil terus. Mereka mayoritas kene iki ya petani banyak sekali ya Ci ya. Dilanjut. Saya Pak Saripan ya. Pak Saripan Pak Saripan jenengan Pak. Walah, bakaran ndi bakaran pundi Pak? Bakaran pundi lah? Gawe. Nggih nderek dhewe. Tak kira bakaran juwana, Pak. Tak kira iya. Lah kok tok kene ngeluru mansaku, ternyata nang gawe kene yo nang Wonten dusun bakaran. Nggih, terpaksa nggih, Pak nggih. Nggih. Monggo Mas Hari. Terpaksa. Wah, mendunge iki lho. Pateni. Di mana tak kurang nggonmu banjir. Semoga syahdu ini muga-muga terang. Amin. Ada yang katok mencolok.
Saripan sampun nggih. Tasih setunggal. Jenengan kok eko to, Pak? Iki malah petak alek-alekno kok malah dielingno karo Pak Saripan iki piye kok iki? Pak diboye berain. Diboye. Iki nyuwun sewu sing bagian ibu-ibu kok sajake kok kendel nggih mawon iki ngersake tembang napa mboten Ibu? Perjuangan dan doa nggih butuh perjuangan Bu, aku mau munggah panggung ya aku perjuangan langsung aku saurunge munggah malah berdoain berdoa terus aku isi teh tapi aku kok ora hati-hati kepleset bokongku sih teh posisi Jure ra ngono ya Rom ya. Bener. Oh yang mana iki sing nyanyi? Sing nyanyi Endah. Iki ora bagian nyanyi Bu, iki bagian dadi barongan iki kok Bu. Iki barengan iki Bu kok Nggih mangke diaturi. Sing penting jenengan diskusi mawon kali Ibu piye carane ngono ya. carane ben. Piye carane ben apa? Piye carane ben untuk sangu ngono lho. Ngono ya, ngono ya. Aja kuwatir ki aja mete Ibu kuwan. Sik Rom. Piye ana Aku iki wingi-wingi di DM mbak-mbak berkerudung. Mbak, jarane warga-warga iki mintanya seragamnya harus ini. Nanti malah harus ini. Lah sing endi to wonge aku kok ora disangon sing nyuwun ndi sing nyuwun. Ayo sing DM aku sapa ayo. Wonge ora teko. Ndi Mana-mana yang mana? Oh, Sing ndi ya. Mosok kuwi jenengan. Mbak Fiza Asma. Oh, Ayo sing ndi wonge, sing ndi? Mbak Tak Fiza. tarik pajak iki soalnya gombalmu jetelet tetep tanggo kok, Ro. Mbak Fiza iki mau titeni dadine. Tak diteni iki bakal nangi. Bisa kok senang titeni. Ya ampun, ya wis ngerti ya. Wonten boleh saja Mas Ari.
Boleh saja, ya. Usah nyanyi bareng-bareng lah, kan awang ini biasanya satu kok ngelontek teko mek loro setengah kok usah. Liyane ono sing prainan ngono lho. Prainan teng loro. Kebetulan metune. Monggo. Apa boleh Mas? Ya monggo boleh saja. Asik Wahyu monggo.
Cinta